Qala sallallahu alaihi wasallam saqil qaumi akhiruhum syurban. Sah hadithun sahih rawahu Tirmidzi. Saqil qaumi utawi tukang ngombeni kaum, wong kang maring ngombe. Saqil qaumi utawi tukang ngombeni kaum, wong kang paring ngombe. Akhiruhum iku akhire kaum. Saqil qaumi utawi tukang ngombeni kaum utawa paling akhire tukang paring mimik kaum. Akhiruhum iku paling akhire kaum syurban apane ngombene. Akhiruhum iku paling akhire kaum syurban apane ngombene. Sahihun haditsun sahih rawang riwayatake hu ing hadis At-Tirmidzi sapa Imam At-Tirmidzi. Ini masalah adab saja. Jadi kata Rasulullah bahwasanya orang yang mana tugasnya memberi minum. Ini bukan hanya sekedar memberi minum tok ya, ngei mangan, ngei jajan. Adabnya adalah orang yang memberi bagian konsumsi. Ngono iki sing biasane bagi panitia. Bagian konsumsi akhiruhum syurban. Itu sepatutnya dia paling terakhir untuk menikmati minumannya. Wong dia iku tukang ngladeni kok malah ngentekno dhisik. Lah ini menyalahi sunnah. Misalnya ana acara, aku bagian konsumsi. Lah biasanya kan pikirannya kan seperti itu, bagian konsumsi kok untuk jajan dhisik. Engko nek ya ini sudah kondur untuk jajan dhisik, nggak bisa. Itu tidak sesuai sunnah, ndak ada barokahnya yang seperti itu. Kalau yang mau ana sing model ngono ya. Ibu lho. Pokoknya saqil qaumi ya. Ini terkait bukan hanya masalah minuman tok. Jadi kalau sampean menyiapkan minum kemudian memberikan ke tamu, memberikan kepada jamaah, memberikan kepada orang yang hadir, jangan sampai diminum dulu, jangan sampai dimakan dulu. Ojo mbok cetil dhisik ngono lho. Acara durung bar kok wis dicetil dhisik ya. Kowe iki ra gawe nganane asal majelis ngeki pangan sik ta ora iki ana bolen barang yo. Hati enggak ya? Makanya lemu ya, ya. Bagian pakanan ya kan nih. Bagian konsumsi ku jangan yang berpotensi makan banyak tuh jangan. Nah. Lah kok tukang konsumsi ngono terbangan diisi pakanan kok karo Rangga iki. Jidur isi ayam kok ya. Iya, ngono kok arep bagian konsumsi. Enggak bakal amanah orang yang bagian konsumsi. Ya. Enggak bakal amanat. Soalnya kan dia dipercaya diamanai untuk memberi apa namanya? Bertugas untuk membagikan makanan, bertugas untuk membagikan minuman, harus memastikan yang mereka dulu diservis dulu, baru kalau sisa ya monggo kan gitu. Nah, nek ora jatuhnya nanti korupsi dulu tuh namanya. Korupsi. Oh, no, ada ya enggak ya. Ya tapi si dek winganane beda meneh, enggak hanya dikon piye meneh ya. Terus sawu baina auladikum fil atiyah falau kuntu mufaddilan ahadan lafaddaltun nisaa rawahu Tabarani. Sawu padha ngratakno sira kabeh, meratakan berarti ya. Madakno nek tak paham. Sawu padha madakno sira kabeh. Sawu padha madakno sira kabeh baina auladikum ing dalem antarane pira-pira anak ira kabeh. Saya ingat kalau ada sawu pas PKPNU. Dulu zaman penjajahan ya. Penjajahan itu tentara-tentara yang dari NU itu mereka selalu berdekatan dengan pohon sawo. Kenapa? Kenapa pohon sawo? Pohon sawo dari kata bahasa Arab sawu. Sawu sufuf gitu. Rapatkan barisan gitu. Jadi ini barisannya wong NU. Jadi orang-orang dulu pakai lambang-lambang pohon-pohon ini. Ora sawu ki wah gendruwo tok isine. Ini ora ngono iku. Wis guya-guyu ki Mas wah sawu. Pohon sawo dan habitatku gitu. Enggak, sawu. Saya cuma teringat pas waktu PKPNU ada seperti itu, ada keterangan seperti itu. Oke, kita lanjutkan. Baina auladikum ing dalem pira-pira anak lanang ira anak-anak ira kabeh fil atiyati ing dalem paweweh. Fil atiyati ing dalem paweweh. Falau kuntu mufaddilan, falau kuntu mongko lamun ana sapa ingsun. Ora fadolan lho. Falau kuntu mongko lamun ana sapa ingsun. Apa ulil wek adem lah kowe. Kakak adik ya. Falau kuntu mongko lamun ana sapa ingsun mufaddilan iku wong kang ngutamaake, dhisikake. Mufaddilan iku wong kang dhisikake. Wong kang dhisikake ahadan ing salah sijine wong. Falau kuntu mongko ana sapa lamun ana sapa ingsun mufaddilan iku wong kang dhisikake ahadan ing sijine wong, lafaddaltu mongko dhisikake sapa ingsun, lafaddaltu mongko dhisikake sapa ingsun an-nisaa ing anak wedok. Lafaddaltu mongko dhisikake sapa ingsun an-nisaa ing anak wedok. Rawa wis ngriwayatake hu ing hadis At-Tabarani sapa Imam Tabarani. Ini bagi yang sudah punya anak atau mau punya anak, dan sanggup bagi kalian bahwasanya Kanjeng Nabi pernah berwasiat pada kita, sawu baina auladikum fil atiyah. Kalau kalian memberikan sesuatu, memberikan ya sebuah pemberian kepada anak-anak itu jangan pilih kasih, diratakan. Yang anak pertama dapat apa misalnya pulsa 10.000 yo, anak kedua juga dapat 10.000. Atau dalam artian sawu di sini, sesuai dengan porsinya. Nek bocahe wis kuliah kok mbok sangoni 5.000 padha karo sing makan ndok PAUD. Yo itu namanya bukan sawu, itu namanya. Itu namanya rangga lakone gitu, dibuat apa aneh. Ya, iya. Jadi artinya sawu di sini itu sesuai dengan proporsinya. Nek anake kuliah ya sangune piro? Misalnya seharinya memang butuh 20.000, jangan dikasih sangu 5.000 seperti yang di PAUD. Saiki malah bocah cilik MI piro? Mas Pur, nek jajan piro Mas Pur? 10.000. Ya ayo. Nek kuliah kan harusnya lebih toh. Nek kuliah kan harusnya lebih. Jangan memahami hadis ini. Loh hadisnya kudune padha, goblok iki Pak Ane iki. Ana sing kena iki. Pas sepurane ra jarak ya. Goblok toh, wis reti anake kebutuhannya beda-beda. Ya. Jadi samakan nanti sesuai dengan kelasnya. Nek anjen kelasnya PAUD ya aja mbok sangoni 100.000 mendem kok. Kaya ayo delok kae Zidane biyen kan disangoni piro 3 juta sesasi kowe. Nah, Safi dia, goblok dia. Lo akhir waktu itu. Nah, akhirnya dijajakno kabeh. Ra reti kan wong Safi. Harusnya sebagai Pak Hendro itu yo jangan ngeki, aja ngasih ngeki 3 juta, cukup lah 100.000. Kurang njaluk meneh kan gitu gampang. Soalnya kebutuhannya berbeda. Nek wis aliyah atau sudah kuliah atau bahkan sudah apa kerja, beda-beda sangune, aja dipadakno, Justru ketika kamu menjadi orang tua itu memberikan sangu sesuai proporsinya, itu artinya sudah sawu musawah sesuai haknya masing-masing. Cah cilik kok Zidane waktu iku saf, aku ngono. Cah iki safeh, ora ngerti tasarruf duit malah duit 3 juta iki Pak Nin. Dibendro iki piye maksudnya iki aku. Waktu iku ngono. Tapi saiki kan beda, sereti cewek beda. Nah, jadi 3 jutanya sudah dibagi-bagi, yang 500.000 kanggo jajan ya, yang 500.000 kanggo ngapel ya. Yang 2 juta untuk tabungan menikah. Ya, gitu ya Dan ya. Ya. Jadi paham ya, maksud hadis di sini menyamakan, bukan menyamakan pemberian, tapi menyamakan pemberian dalam arti sesuai kebutuhan. Nah iya. Misale ana bapak, "Ah, aku pengen nukokno baju kanggo anakku sing paling cilik umur 2 tahun." Misale, ya, misale. Oh, terus dhek maca hadis iki, wah, anak-anak sing liya berarti kudune diweki. Mosok apa misale jadi kowe. Se. Sing adine lemu ndok kene sapa? Oh iya, se Sabik mbek nganu, Sabik mbek sapa? Fajar. Nek aliase kan pancal jare kangane. Faza mbek Sabik kira. Sing Faza disangon ditukokno baju mbek pakane. Aja celana dalem misale. Lah bapaknya Sabik maca hadis iki, wah, berarti sama kan. Berarti harus saya belikan Sabik yang ukurannya sama dengan adike. Ya ora cukup, Pak Bro, kanggo ngantongi manuk etok iku. Itu bukan ya sesuai proporsinya. Nek Sabik aja ditukokno sing ukurane koboi, jangan. Walaupun koboi kangane Sabik misale. Ya. Memberikan, menyamakan pemberian sesuai proporsinya masing-masing. Pun paham ya sampai sini ya? Musawah artinya sesuai dengan kebutuhannya. Terus lanjutannya falau kuntu mufaddilan ahadan la faddaltun nisa. Seandainya kalau aku boleh kata ini. Tapi artinya nggak boleh. Seandainya kalau aku boleh untuk apa ya, memfavoritkan atau mengedepankan pemberian, itu saya mendahulukan yang wanita. Soalnya wong wedok iki merinan. Dan ketika iki masalah perasaan, wong wedok iki gampang baperan. Nek lanang baperan keliru. Tak elekno. Lanang aja ngasih baperan, wedok baperan nggak masalah. Memang mereka tercipta untuk selalu mengedepankan perasaan. Nah. Ya, jadi mengedepankan wanita. Nek arep ngeki-ngeki iku senajan pada misalnya sampean sebagai orang tua duwe anak lanang, duwe anak wedok, senajan sampean iku seneng karo anak lanang, aja ngasih ketok sampean terlalu sayang mbek anak lanang. Kudu sing wedok diperhatekno juga. Kudu wedok diperhatekno juga ben merasa dihormati, ben merasa dirumati. Karena dia butuh perhatian. Beda nek wong lanang mbok umbah, justru perhatiannya itu gak jarno wae ning dalan mlaku dhewe sak karepe wis perhatian lebih dari orang tua ke anak. Wah, Pak, aku pangerten ya aku dijarno dolan. Lah, berarti nek Rangga ngasih dibuak pakane, iku berarti bapaknya sangat pengertian gitu. Sangat-sangat pengertian. Iya, jadi husnudzon ae enggak. Wong lanang ancen harus struggle, harus ada perjuangannya. Nek wedok kudu diimbu, dirumati. Nek lanang kan dirumatine ngono iku, lepaskan ke alas biar hidup sendiri kan gitu. Nah, makanya kalau kata Rasul gitu, kalau seandainya aku mendahulukan seseorang, maka aku mendahulukan yang anak wanita, cewek. Soalnya itu baperan, ya didhisikno, diperhatike, baru yang anak-anak lanang. Bahkan nuwun sewu, padha-padha wis kiai, wis duwe tanah saatar-atar. Nek masalah warisan wae lho, iso wong wedok iku, wong wedok kan bagiane mbek wong lanang kan beda. Nek sing wong lanang iku asobah ya. Nek wedok akeh iku berarti piro? Sepertiga bukan? 2/3. Nek wedok akeh ya, 2/3 ana anak lanang. Otomatis kan bagi nek 2/3 nek anake akeh jadi bagi meneh, tambah sithik meneh iku. Nek misalnya sing anak lanang siji tok, wah, asobah tok tok iku kan. Lah ngono iku iso serek. Bisa apa ya namanya, marah padahal bukan bagiannya dia, apalagi mahjub, wis mahjub jelas ijek nesu kok, iso-iso nesu. Makanya ini saya bisa bicara seperti ini soalnya aku ada pengalaman seperti itu. Ya iki keluargaku dhewe, ra usah ado-ado ya ngono iku. Wis pinter-pinter, bojone kiai lah. Nah, itu ibaratnya lingkungan pesantren mereka padahal di cilikan ya wis dirumati mbah-mbahku lho, wis dirumati mbah-mbahku, tapi yo nyatane nek masalah warisan wis tok warisane dhewe-dhewe tapi jek merasa aku masih berhak. Ngono iku piye? Akhirnya sing lanang ngalah. Aku ya, aku cetha beberapa kali kasus. Masalah tanah, ana wong ngedol tanah, Abi arep melu ngedol tanah. Akhirnya Abi dhewe sing kodol dhuwit kanggo nyangoni anak-anak wedok, dulur-dulur wedok iku, ben do ora gemboran, ben ora do nesu. Piye? Berarti kan bener hadisnya Kanjeng Nabi. Kalau memang, kalau boleh aku mengedepankan seseorang, aku tak dhisik nang wedok dhisik daripada sing lanang. Lanang iki gampang lah. Dibuak iku iso-iso urip ngono. Malah berkembang biak nih. Karo wong liya kan misale kowe ke nikah-nikah dhewe tanpa nggawa wong tuanem kan sah-sah wae, wong lanang kan itu. Nek anak wedok kan endak, kaya gerangga niki culno sedelok kan. Golek babon iso. Sah wae dek ora. Ayo. Ora usah leren musyawarah, artinya urusannya dia sendiri, ndak perlu orang tuanya dibiak pakane wis jarne wae, penting aku jek urip kan ngono ora enggak. Ora masalah. Buktikan enggak kalau kamu dibuang balik bawa 10 rono. Nah, yo berkembang biak maksudnya kan, nggawa putu 10 ngono. Ya, sekali lagi saya tekankan, kalau memberikan kepada anak, artinya musawah di sini atau persamaan itu bukan persamaan bener-bener podo barange, bener-bener podo ukurannya, ya sesuai kebutuhan masing-masing, ojo konyol. Terus qauluhu sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ya ayo sing gayane misoi. Sibabul muslimi utawi misoi wong Islam. Iya. Dek kene iki ora trimo miso, saling melempar pisoan iki. Ya. Sibabul muslimi utawi misoi wong Islam fusuqun iku fasik. Ora trimone munafik, fasik. Fasik itu berarti kesaksiannya nggak bisa diterima. Tidak bisa diterima, ya. Rak sah. Ya. Jadi saksi nikah rak sah pernikahan. Ya. Iya, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu lan utawi mateni wong Islam. Wa qitaluhu lan utawi mateni wong Islam kufrun iku kafir. Kufrun iku kafir. Qaf iku hadisun muttafaqun alaihi. Sebentar. Kita cari syarahnya bentar. Kokoko malah ya. Kakoka. Ya, sibabul muslimi fusuqun. Syarah Qaf hadis apa? Muttafaqun. Berarti riwayat siapa? Oke, sibab apa sayap? Sibabul di sini. Oke. Wa qitaluhu kufrun. As-sabbu fil lughati asyatmu wal muradu at-takallumu fi irdil insan bima yu'ibuhu amamahu fa in kana fi ghaibatihi fa huwa ghibah, yaitu menggunjingkan, membicarakan, membahas apa kehormatan manusia seseorang yang mana kehormatan tersebut dipermalukan di depannya. Nek kowe nek berarti kowe nek ghibah, istilah kowe padha ghibah ya. Nek ghibah kuwi ketika ora ana wonge, tapi nek gone ngarepan berarti di sini iso. Apa? Ora apa ya, Bu. Ya, menggunjing kehormatan manusia. Kalau kamu menggunjing di depan orangnya itu namanya misoi, tapi nek menggunjing di belakangnya namanya ghibah. Fusuqun itu al-khuruj wal ai al-khuruj minat ta'at, keluar dari ketaatan. Wa qitaluhu kufrun, muqatalatul muslimi lil muslimi hamlus silahi alaihi kufrun. Bentar, ini yang paling kita butuhkan makna kafir di sini gini. Wa qila innal murad bil kufri kufrul ihsani wan ni'mati wal ukhuwah fillah. Dan oh di sini ada beberapa. Pertama ya, walida al kufru huna la budda min ta'wilihi. Mosok mateni wong Islam hukumnya langsung kafir misalnya. Dikatakan yang pertama innahu yuhmalu alal mustahallili dami akhihi kama taqaddam. Yang pertama memang Mateni wong Islam dihukumi kafir seperti apa adanya hadis. Yang pertama gitu. Yang kedua, yang dimaksud kafir itu adalah tidak mensyukuri nikmat yang berupa persaudaraan. Jadi ya, kalau kamu menjadi seorang muslim, kemudian ada orang orang lain yang juga agamanya Islam, maka itu adalah saudaramu, saudaramu dalam agama Allah. Nah, itu berarti kalian sudah dipersaudarakan oleh Allah. Oh, luar biasa kan, dipersaudarakan oleh Allah, dipertemukan menjadi saudara oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah, ketika kamu mateni wong iku, berarti kamu merusak persaudaraan tersebut. Itu yang namanya kafir nikmat. Terus وقيل التعبير بكلمة الكفر المقصود به الزجر والمبالغة في التحذير. والمبالغة في التحذير لا ذات الكفر المخرج من الملة. Yang ketiga, yang dimaksud kafir di sini adalah apa? Peringatan keras dan ancaman gitu loh. Peringatan keras dan ancaman. Kalaupun ada seorang muslim membunuh orang muslim lainnya, bukan berarti dia hukumi kafir. Cuman peringatan keras gitu loh. Biasanya kan ngono, awas kowe. Kowe takziran sih, kowe takziran. Ketika bocah nemen pol nakale, tak tokno kowe. Barbarane jero kene ae niku hanya apa namanya? Hanya bukan ngeprank ya, tapi ancaman keras gitu loh. Iya, ata kita. Aku dulu ngeprank aslinya, tenan. Jadi ancaman keras tak gawe surat keluar, silakan mengundurkan diri ya. Celeng ora iki ya. Ayo Gus Ata, siji kuat cepat iki ya. Ya. Terus yang terakhir, yang dimaksud kafir di sini bahwasanya orang yang melakukan pembunuhan terhadap orang kafir seperti halnya kelakuannya wong kafir. Kelakuannya wong kafir kok apa? Ya merangi wong Islam, podo. Berarti kafir dalam segi fi'lu, dalam segi kelakuan, bukan dalam segi hukumnya orang tersebut kafir. Saya ulangi lagi ya. Kafir dalam hadis di sini ada empat. Pertama, memang benar-benar kafir yang boleh dibunuh. Ya, ketika ada seorang muslim membunuh orang muslim lainnya, benar-benar kafir. Wes jelas-jelas keluar dari Islam. Wes paham? Benar-benar kafir. Oleh berarti hukum kafir yang ini boleh dibunuh, halal darahnya. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, kafir di sini adalah kufur nikmat. Nikmat apa? Nikmat persaudaraan Islam. Jadi yang kedua kafir nikmat. Yang ketiga, pun kafir di sini maksudnya apa? Ancaman keras. Kalaupun dilakukan bukan berarti dia menjadi kafir. Hanya sebuah ancaman. Hati-hati kowe nek mateni wong Islam langsung hukumi kafir loh. Padahal kita sendiri yang menghukumi agak kafir itu. Hanya sebuah ancaman. Kemudian yang terakhir, yang dimaksud kafir di sini adalah perbuatannya seperti perbuatannya orang kafir. Soalnya wong kafir itu senengane memusuhi orang Islam. Wes, pun paham? Tuh, jadi سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Nek fasik iki yo keluar dari taat, maksiat tok isine. Hukumnya wis maksiat tok isine ya. Mending kafir karuan sadene. Ketah neraka-neraka. Ya Allah. Terus lanjut. Ya, سرعة المشي. Wis paham ya masalah kafir tadi? Ada empat tafsiran, silahkan ditelaah lagi. Nomor 4, سرعة المشي تذهب بهاء المؤمن. Bentar. Iki bentar. ولذا لفظ الحديث. Sadar. Salin, bentar ya, saya copy paste dulu keterangan kafir ini. Ini ora ono copy paste sih. Ini loh, TP wong alim ini iki. Eh? Bolak-balik RT gitu. Iya. Nah. RT. Kok. Ana wong kaya RT niku lha apa ya ya. Oke lah, oke nih. Bagus. Kita lanjut satu hadis lagi. Sur'atul masyi tudhibu baha al mu'min, rawahul Khatib al Baghdadi. Sur'atul masyi utawi cepete mlaku. Saya delok engko kelakone padha ora. Sur'atul masyi utawi cepete mlaku tudhibu iku iso ngilangake apa sur'ah. Sur'atul masyi utawi cepete mlaku mlayu tudhibu iku iso ngilangake apa sur'ah baha al mukmini ing kewibawaane wong beriman. Tidak berwibawa. Sesuai ya. Lah aku takon kok tenan ta. Tudhibu iku iso ngilangake apa sur'atul masyi baha al mukmini ing wibawane wong kang beriman. Rawahu Al-Khatib, wis ngriwayatake hu ing hadis Al-Khatib sapa Imam Khatib Al-Baghdadi. Ini masalah adab aja, masalah adab saja. Jadi kalau berjalan terlalu cepat itu akan menghilangkan kewibawaan seorang muslim. Nah piye wong mlakune cepet biasanya tregal-tregel biasanya ya. Wes mosa-masik nendang numbuk ya. Nah, nek wonge lemu ngebak-ngebaki gon. Nah. Tila, lah apa tila? Tila karo sapa? Syekh. Lho Syekh iso mlaku cepet. Enggak, artinya kalau kita bisa berjalan kan Kanjeng Nabi juga berjalannya tuh cepat. Bukan cepat yang kalau ini surah berarti di atasnya cepat yang normal ya. Jadi kalau mungkin kecepatannya 120 km per jam. Jadi gini, ini bukan masalah hanya saja jalan cepat, berarti berkendara juga. Berkendaraan. Saiki aku takon, misalnya aku macem gak numpak motor 200 km per jam lewat Bejer. Macem ora, Macem ora kira-kira. Mboten macem ya. Wis ora usah aku mesti dunggahno nek rada Grand bin Ifauzi misale. Macem ora Ifauzi wah trek-trekan. Aku ora ngenyek kiai. Ya? Bener lah. Wis iso semandang seperti itu. Wah, gak macem oh yai kok anu trek-trekan nggone bejen kan iki. Difasilitasi RT. Lho. Lha nek trek-trekan Tamiya sih rada-rada. Saka kene tekan kono ya, tekan Kajen. Trek-trekan motor kan. Jadi begitu juga berjalan, begitu juga berjalan kaki yang bisa membuat orang terlihat wibawa kan yo cepet tapi bukan seperti orang lari. Nah ini kan kayak orang lari membuat orang tuh terlihat tidak berwibawa lah lagi. Sementara identitas muslim ya, identitas muslim itu harus dibawa kemana-mana. Dan sebagai orang muslim harus memperlihatkan diri sebagai orang yang berwibawa. Lah sampean dhewe nuwun sewu. Ketika wong-wong kene wong pondok sekitar pondok, sampean numpak motor banter-banter nek ngene ngarep bejen ngene iki didelok disawang wong liya. Apa ya apik? Mesti dadi gremengan, iya kan? Mesti dadi gremengan. Makanya ini maksudnya suratul masyi itu baik ketika ada jalan kaki, apa meneh nek mlakune ra macem blas ya, ditata iku wis ra berwibawa aja mlakune ngono ya. Kemudian ketika numpak motor, tolong jangan kebut-kebutan karena itu akan membuat identitas muslim sejati kita. Mas Bagas iku hati-hati, kewibawaan kita jadi hilang. Mbok nek iku Bagas dhewe wibawa apa ora ya ra ngerti. Yes, paham ya? Qauluhu su'ul khuluqi yufsidul amal. Wallahu a'lam bissawab.